oknum mas, kadang wong sing gak seneng terus macak seneng pokok ngene lah sama delok lek kuwi nge fake account berarti ya wis kuwi wong memang gak seneng ngono ae lho Mas Devi ya. Lek misal kuwi nge akun nyar apa akun sing gak jelas-jelas berarti memang oknum tinggi memecah belah. Enggak terus kabeh di kepiahuya sisan saiki soalnya sosmed ngeri cah. Kadang soalnya TikTok kan gak kena dilacak ya. Nah Instagram saya kena, lek TikTok gak kena dilacak soalnya. Sorry maksudnya sebelumnya aku mohon maaf apabila ada oknum-oknum yang menyalahgunakan nama Happy Asmara atau timnya, aku memohon maaf. Tapi yang jelas kita tidak pernah menyuruh, mendukung dan memperbolehkan untuk hal tersebut, untuk hal keburukan, untuk ngapusi wong liya, ngelek-ngelek wong liya atau membohongi orang lain. Terima kasih. Mbak Heb, lambene pean indah pol Kak Novi. Mas lo Mbak. Biyen lho ya. Aku ki padahal cilikanku biyen. Mbak pramunya masih kasar gak serja pelurusan. Lu saiki. Cuman tuh kulit enggak keriting ya. Karena rambut aslinya keriting. Cuman yang rambut sing di smoothing kuwi lurus. Halus dan lembut. Menurutku sih, ini rambutku sing rusak loh ya. Untuk kalian sing ngerti rambutku rusaknya kayak apa. Terus saiki rambutku malah lurus. Ya lurus dah. Mbak Hep, temenku lo mana Sati. Iya ta, gua lho kanca sing kayak ngono kuwi. Ngrusuhi. Mbak spill bathuke. Gak isin aku cah. Aku mau kan nyempil jenongku gak isin. Mbak untu. Ono lah. Spill untui. Tipe wilo benak no Gus. Mbak suaminya mana? Calek sing live aku golek ana aku to. Aku ki dadak mlumu aku rono golek wong lho. Jadi lek sing live aku tekokno aku to. Mbak peluk jauh. Bang Gatot, Mbak tambah manis. Kasih. Aci. Mbak Happy sosal tuh cah suwi-suwi ki pertanyaanmu kok di luar nalar toh. Mbak Aspir Softland. Iki Softland bos judulnya apa tuh yang mau Sweetie. Kok merek Pampers pokok. Mbak Eva belum bubuk. Belum. Arep mangkat ning Karawang, Cah. Belum dibubui. Mbak Eva pengen putih kayak sampean. Enggak putih. Ojo berharap aku ki putih ya. Aku enggak putih. Kalau apa Pink. Nah. Ya. Aku GMS Glow. Pink. Aku pink. Ejat Maktin yang ngomong. Ya udah cah-cah kok receh. Ojo ngono to, aku malah kudu guyu lho. Film Hampir 2 kapan? Ojo nek aku cah lek kuwi ning nek PH nih. Siap cintaku. Makasih ya. Mbak, nelak ngopi mentok. Masak bu. Gilanya. Mbak
Mbak, bosku mirip awak musik sopo ngajeng ngawur iki kok bocahku dhewe. Aku ya pink, Mbak. Kita berdua pink. Plum, sik sopo iki Plum? Iya toh, Kak Plum. Apa iki? Maaci cinta. Mbak bosku mirip sama mana? Nanti pap sik, gak percaya aku modelnya. Enggak gampang percaya. Jangan bodoh. Mbak, mamaku fans beratmu. Salam dek mama ya. Salam ya. Kelek ireng ya Mbak. Apa sing dadi asumsimu mbok kuwi ala apa apik tak hoi. Moh berdebat. Ayune Masya Allah. Masa tak cinta marah aku seneng. Mbak kenal. Mbak belum bubuk belum Kak? Aduh Kak Adli. Thank you Kak Aldi Pak Adli tadi. Skincare apa? Saya pakai MS Glow. Ya nggih rata-rata nggih MS Glow mesti glowing. Tapi aku nggak putih loh ya. Mas Adli, thank you ya. Tapi aku nggak putih. Makasih. Aku kui coklat. Kulitnya nggak ada laler kepleset filter cahaya Allah. Sumpah ya Allah. Kak orang Madura terima kasih ya lah ada ke Madura mencintaimu pol menyala abu-abu nah gue loh bener kulit gue abu-abu alias ubah-ubah. Mbak TB 163. Arigatou gozaimashita. Nyapa le arep tekan opo? Posturmu gak wong arep bertanya. Arep metu. Ning jopo to? Arep nganu. Metu, coba kelambi atau tas. Terus engko nek budal karep budal. Iya nang. Tapi Apa aja? enggak. Karo gede ta? Enggak. Ngiseng. Ngecat aku nang. Iya. Ku emang ki sing keri. Ngecat. Sing keri wingi. Mau catnya aku. Ngising. Tambah itu tiba itu. Aku bundure lo marahi apa? Ngiseng. Saya lama tuh saya. Ya. Tak nenek. Bebe. Nyampe ideal ya. Mentel. Mbak batuk mah mang sak sepil sarai gak ket mau lo sama nih. 5860 salah. Bebe kayak hurem. Hurem ini siapa? Gurimen. Oi, kita happy asmara. Baik, poni belah tengah. Males aku. Aku lagi males benar-benar nih poni. 5557. Acih. Bedaan wiraca. Berat badan gue biro. Tinggiku 163. Paling 165 lah. Bisa menunan lah. Hurem ki pemain vitamin. Aduh, pemain Itali, film Itali. Aduh. Jawanya lah aku.
nggak enak Italinan 58 75 ya Allah 57 55 60